ini mencarimu tak tahu di bocah nang jero rumah kletekan. ya jadi ngapa daripada orang pegawaian. Parane wong gemblung ya kampus. Lho. Wong gunung di rumah sakit, wong gemen bae sing percaya maring mitos. Alah ya wis aku ora percaya. Loh, apa kayak? Loh. Mama, anak mau geblok ya? Mama, anak mau geblok. Ana apa jane reyang bae. Anak mau geblok ya, anak mau geblok ya. Ndek. Mulane diomong wong tua sing manut. Iya mau ora apa-apa itu dolanan kok ora apa-apa. Ya wis tuku raga. Yo metu donga aja balik maring asalmu.